Tikus paling tikus nan barokah. Ah, pinter timen nek ngeles, Pak. Ana tikus kayak iso kutak-kutik nganggo sendok kan ra mungkin kuwi. Oh, tikus kan saiki pinter. Wong dikeki leme panganan iso ilang ra kena lime kok. Ah, ngeles meneh. Mosok ibu dilawan. Ngeles wae. Asing ngajari ngerti. Ayo turu waktu sih. Nah, masa tenan. Pak, kok anu ya? Mumpung iki aku ki gawe sego goreng kok ngetitirane ya? Oh, mosok sih? Gondol tikus paling. Mosok gondol tikus. Ya ora to. Masuk ki kayak nganu tangi turu kok anu abawe bapak mambu bawang. Masuk ra saiki. Masuk kae mambu bawang. Mosok sih? Anu bapak sing maem sego goreng yo. Ora yo. Tikus paling tikus nan barokah. Ah, pinter timen nek ngeles, Pak. Ana tikus kayak iso kutak-kutik nganggo sendok kan ra mungkin kuwi. Oh, tikus kan saiki pinter. Wong dikeki leme panganan iso ilang ra kena lime kok. Ah, ngeles meneh. Mosok ibu dilawan. Ngeles wae. Asing ngajari ngeles kan kowe. Nah. Ora iki bapake balik kerja iki ngelih banget lho. Ngelih banget nang dapur kok ana sego goreng kok anget-anget enak-enak ambune lak banget ya. Kowe to sing gawe. Lah wong kaya jane enak banget lho. Kayak kan anu, segone mung kari sithik tanggung to. Nah, ya wis tak sego goreng wae rekane. Terus wis mateng, tak kaya nggih piring. Terus nek tak neke wae, aku kan kedeng ngenteni nek do bali. Do bali terus aku turun-turun deret, malah keturun kesuwen iki. Dadi anu. Ya sunah iki nak gawe sego goreng iki ora ditutupi. Nak ditinggal-tinggal kan ben adem sithik, engko dimaem. Ya nek ditutupi adem kok. Enak banget ya. Lah sesuk neh ngono kuwi wae. Dadi syukur-syukur sak wedange kan lumayan to. Wong tak baleni neh to mbeng tangi kae. Tak ketemu kok dadi tutupan sego goreng malah tutupan. Tak buka ngene iki mosok mengkari piringe. Nek panean ki sithik wae ora kabeh dentek. Ya maneman to nak mangan kok ming sithik ngicipe mubadir jare. Ya dentek kok yo ngelih kok. Esuk neh ngono kuwi wae cepaki. Syukur-syukur sak kopine, sak rokoke. Lah nek sisan dicepaki ngono ki engko le bali wengi. Terus kali dadi maem, sedane dibuang. Maneman to malan. Nek ra dicepaki nggone anu terus enak ya. Oleh banget ya soalnya. Njur kowe mangan apa? Ayo gawe mie, bapak terano liyane wis sandi sego bareng. Sing cepet. Ya sesuk tak gugah-gugah kowe nek ono panganan no. Tak kira ya nggo aku enak ngono kuwi lho mendino terus dadi keterusen jan sego goreng mendino nak ngono kuwi seneng aku